Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, iya, ketemu maning karo Bulis ya. Nah, ayo pada dibahas aksara Jawa. Waduh, Cak, aksara Jawa ternyata itu ora angel ora angger wis mudeng temenan, yakin. Nah, sing buku aksara Jawa suara, aksara Jawa rekam. Ya, pada dibahas bareng-bareng yuk. Karena pada jagung bareng ya. Kene aksara Jawa sing disinaoni kok ya oke aksara Jawa rekan. Rekan. Apa jajal gunane rekan? Nah, gunane kanggo nulis tembung sekang mancanegara. Ya. Mergane ning hono cara kuramana. Jajal anggarat nulis goib. Wah, krungu suara goib. Nah, go kuwi nganggo rekam. Terus maning Idul Fitri. Oke, dalam maning ibadah ke ayo, ha. Ya puasa durung ya mengko berpuasa kan badak. Nah, Idul Fitri F nganggo rekam. Terus Abdul Ghafur. Wah, G karo F nganggo rekan maning. Gue sing keterangan aksara Jawa rekam. Maning aksara Jawa suara. Aksara Jawa suara gunane kanggo nulis jenenge wong, jeneng kota, jeneng bulan lan negara. Dadi kok nek arep nulis jenenge kowe ngarepe anak Ahmad A nganggo suara. Bulan Oktober O nganggo suara. Negara Indonesia I nganggo suara. Kene Bulis mengelingnako kabeh wis tekwana kabeh materine kaya kuwe. Cukup Bulis pungkasi. Oh ya tek dongakna muga-muga bocahku bisa nggarap putrane Bulis sing enek SMP 1 Purwaketak bisa nggarap ujiane bahasa Jawa entuk nilai sing apik kinclong glowing. Nah, kowe bangga inyong ya bangga, bapak biungmu ya bangga kayak gue. Cukup ya Bulis. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima